Gegek ugeg-ugeg sadulita hembel-hembel. Pranyata Gusti isih adil marang umate. Jabang sing isih abang, sing durung kelup kelepetan ning dedosan, lah kok wis dicemplungne ana geni murup. Tujune kok ana Semar. Yah, aku bakal ndedonga marang Gusti supaya geni Candra Dimuka dadi sumbering kekuatanmu. Eling-eling Semar Badranaya titise Sang Ismaya. Manteng genyanyi nyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Kuwaos. Geni kaprawiran, geni kasantosan miwah genining kawaskitan ngumpul dadi siji kaya didadar risang jabang bayi dadya Jaka Kumawakala. Iki sapa iki? Lan iki ana ngendi kok ana geni sing ngumpeng marang aku? Sampeyan yen nyeluk kula simbah utawi kakek. Lho, kowe apa mbahku? Mboten, ning wajibe kudu ngono, ngoten. Sampeyan nyeluk kula simbah utawi kakek. Jenengmu sapa, Kek? Nami kula Semar. Lah kok aku manggon ning kene iki piye, Kek? Bocah kok cerdase kaya ngene. Ini anakku tak sekolahke kok panggah pekok wae. Mriki niku jenenge Kawah Candra Dimuka. Candra Dimuka nggih papan paukuman kagem tiyang-tiyang ingkang nandhang luput lan dosa. Oh ngono, Kek? Nggih. Ngosik kae ning Kawah Candra Dimuka jaremu kene iki papan pidana, papan paukuman. Inggih. Kae tak sawang ning kono kok ana kumpulane wong akeh. Kok nganggo blangkon, nganggo beskap, nganggo jarik. Ning ndase ditutuki karo watu. Disoki banyu panas. Kae sapa? Nika pengrawit sing senengane njaluk undakan bayaran nggih nika. Nggih nika. Oh ngono, Kek. Nggih. Mosek sisih konone meneh kae kok ana bocah wedok nganggo lendang, nganggo jarik. Ning sikile dibondo, tangane dibondo. Njur disoki geni karo nanah. Kae sapa, Kek? Nika sinden sing gawe nglarani wong lanang nggih nika. Kelakuane nggih nika entuk-entukane. Oh, ngono, Kek. Nggih. Njur kok ning dhuwur kae, ning dhuwure kawah kok ana bocah siji. Nganggo blangkon, nganggo keris, nganggo jarik. Mangan ngombe diladeni ditepasi nika pun boten Candra Dimuka nika pun swarga. Swarga ki nggone sapa? Dalange. Lah. Kok golek menange dhewe. Ngosik.
Lah banjur jeneng kuna sapa no, Kek? Sampeyan durung duwe jeneng. Loh, lah yen ngono aku ya jeneng ana to, Kek? Nggih. Gandeng sampeyan saged gedhe awit didadar saka wisa-wisane geni, kula paringi jeneng Wisanggeni. Wisanggeni. Nggih, Bambang Wisanggeni. Megatro. Aku bakal nyuwun dawuh sapa ibu ku sayakti sudarmaku kang satu jeneng kang sejati den enggal paringa tutuk sudarmamu kang sejati. Iya, Kek. Iku abot sangganira nadyan abot tetep tak lakoni kayangan iku jawabe kayangan papaning dewa yen ketemu para dewa dikang menapa nek wis ketemu karo dewa takon bapakmu sapa yen ora ngerti baksanan nganti weruh yen tetep ngengkel ora ngerti ajaran kanthi kantoko nganggo jubah nganggo sepatu kowe dewa ya aku dewa jenengmu sapa aku Dewa Indra aku bakal takon musik jenengmu sapa aku Bambang Wisanggeni bocah ora duweni tata krama bocah ora duweni subasita munggah kahyangan karo dewa ora basa karepmu piye aku patrah ora iso basa saiki aku takon apa bapakku sapa ibuku sapa lho ayo sing ngerti sapa munggah kayangan lagi sepisan kok takon sapa pake sapa mboke ayo aku ora ngerti kowe ngerti ora aku ora ngerti jotosi oh mati hey ah hey oh ah nganggo jubah abang kowe apa ya dewa aku dewa jenengmu sapa aku Dewa Brama kowe sapa aku Wisanggeni malang kadak ora duweni tata krama apa perlumu ning kahyangan aku takon apa sapa bapakku sapa ibuku lho ayo sing ngerti sapa lagi pisan ketemu kok tekon sapa pake sapa buke
iki wis genah putune wong gendeng iki mesti. Aku ora ngerti, kowe ngerti Pakku ora? Ora, ngerti buku? Ora. Jotosi. Oh. Dewa kok remi piye? Ayo, apa iki? Ayo! Ayo! Ya ampun. Malane ngrat leket ing jagat gelah-geleng bumi panuksumaning jajilanat sukertaning bawana. Dewa-dewa mbok antemi, dewa-dewa mbok saduki. Kayangan mbok jur-jur. Kowe sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe? Aku Panguwasa Tunggal Kayangan Suralaya Bathara Guru ya Sang Manikmaya jenengku. Yen pancen kowe tetungguling para dewa, dewaning para dewa, sesembahaning para dewa, kudune kowe ngerti sadurunge winarah. Iya, sipating dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Yen pancen kowe dewa wis ngerti sadurunge winarah. Yen pancen kowe kuwi dewa waskita, batangen, bedheken. Sapa bapakku, sapa ibuku? Ulun boyang ngerti. Kowe ngerti ora? Ulun boyang ngerti. Nek ora ngerti Kayangan Suralaya mbok ndelok dipecahi kacane tak jur-jur pisan. Welah dalah. Bosen urip sajake bocah wingi sore ora duwe duga, ora duwe tata krama. Ketiban bledhek saka Bathara Guru ajur lebur gosong mati kowe. Ora mubah, ora musik kowe jelas mati ngadeg, mati matamu kuwi. Waduh, ayo. Ah! Ayo, royokan Wisanggeni. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Sajake bocah kae winong wong ing dewa. Ketitik duweni kasekten sing linuwih. Duweni kadigdayan kang mumpuni tak tibani bledhek saka Bathara Guru. Ora ginawe rasa. Ora ana sing bisa nulungi kahanan Kahyangan Suralaya kejaba mung Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar aku bantunen Kahyangan bantunen. Yen ora ana campur tangane Kakang Semar Badranaya, Kahyangan Suralaya mesti bakale remuk bubuk dadi rempon Kakang. Swareka den prayitna esmuni rire eka bali
Didyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Janur Gunung Kadingaren Bathara Guru methuki Semar Badranaya. Kowe duwe perlu apa, Guru? Kyai Semar Kayangan Suralaya ketapan gara-gara kagiri-giri. Kayangan Suralaya butuh bantuanmu, Kakang. Kayangan ngopo? Suralaya ana pangamuking bocah wingi sore sing ngakune jenenge Bambang Wisanggeni. Ngamuk punggung Suratamtaha dewa-dewa padha kindang kapracundang dewa-dewa padha bubar mawut. Kayangan dienggo pengewan-ewan, Kakang. Yen ora ana bantuan saka Kakang Semar Badranaya tak kira Kayangan Suralaya bakal rata kelawan bumi. Butuh bantuanmu. Wisanggeni singkirna saka Kayangan Suralaya ya, Kakang. Ana tetembungan wong nandur kuwi bakal ngunduh ya kuwi. Wong nandur becik ngunduhe ya becik, wong nandur elek undu-unduane ya elek. Ya kowe kuwi Guru. Kowe ngerti bocah kae sapa? Wisanggeni kuwi anake sapa kowe ngerti ora? Kuwi kuwi anake momonganku Raden Janaka karo Dewi Dresanala. Saiki wis ngancik dewasa, Kowe arep mbok pegatne katresnane Janaka karo Dresanala. Biyen sing ngrabeke Janaka lan Dresanala iki kamangka raimu lho, raimu. Lah kok saiki arep mbok pegatne, Dewa mencla-mencre cangkeme lho. Kowe jek kena digugu apa ora? Yen kowe ora murungke, kowe ora gagalke rencanamu ngrabeke anakmu Dewa Serani karo Dresanala, yen kowe panggah puguh, kowe panggah kukuh arep ngrabeke anakmu Dewa Serani karo Dresanala, bocah kae tak umbar ben dewa-dewa padha diiles-iles, ana dewa dienggo keset dase karo bocah wingi sore tak umbar. Semar, aku njaluk pangapura sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Aku sing luput, aku sing dosa. Aku wani megatne katresnane Janaka lan Dresanala tanpa mikir yen Dresanala kuwi wis mbobot jabang bayi. Malah saiki wis lair, wis dewasa. Ayo, arep mbok teruske apa ora? Yen mu pengin ngrabeke anakmu Dewa Serani karo Dresanala ora, Kakang. Anggonku bakal ngrabekke anakku Dewa Serani lan Dresanala bakal tak gagalke, bakal tak wurungke. Janaka karo si Dresanala bakal tak rujuk arep ben bangun bebrayan maneh, Kakang. Syukur yen pancen kaya mangkono syukur. Semar sing dadi seksi lho ya. Awas kowe nganti mblenjani karo janji karo ucap-ucapmu, Guru. Iya. Lan kanggo nebus saking kesalahanku aku janji aku sumpah, Kakang. Besok anake Janaka lan Dresanala si Wisanggeni yen wis ngancik dewasa bakal tak paringi kanugrahan wujute wahyu kasatriyan bisa kanggo piandeling diri kinarya memayu hayuning bawana. Ya tak cekel janjimu, Guru. Sinokarata mretar tantu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya
tentreming ati tamtu kena tinulado diasilir wulan dadahari oh dadi ceritane ngono to Wisanggeni. Iya Kakang Antasena. Dadi niate Wisanggeni tetugur mapan ana sumur Jalatundha kene iki ya kuwi nagih janjine dewa kanthi cara tapa brata. Pancen bener. Nanging dipikir luwih dhisik le Wisanggeni. Sumur Jalatundha kene iki isih ke bawah negara Ngastina, wilayahe para Kurawa. Iki mengko mesti para Kurawa ora narimakake yen kuwi tetugur cumandha ana sumur Jalatundha kene. Lah mula aku ngajak kakangku katelune iki ana kene iki perkarane ya kuwi. Nalikane Wisanggeni iki mengko tapa brata ana sumur Jalatundha, samangsa-mangsa Wisanggeni diluruk karo para Kurawa, aku njaluk tulung Wisanggeni ayamana ya Kang. Sisan gawe ngilingke angkara murkane para Kurawa. Lamun para Kurawa isih meksa Wisanggeni kon ngalih saka sumur Jalatundha iki, aja wedi kangelan negara Ngastina bedahan pisan Kang. Ya, aku mathuk Wisanggeni. Dikaya ngapa lan kepiye? Kowe kuwi isih sedulurku. Dadi yen ana bebaya sing bakal anempuh, Wisanggeni Antasena duweni kewajiban ngayomi marang adine lanang. Sedulur kuwi ngono le. Tega larane ning ora tega patine. Yen ana sedulure lagi kena lara utawa bebaya, sedulure liyane kudu melu ngewangi. Pancen kaya ngono sing tak jaluk Kang. Ya Wisanggeni, mara gage tindakno tapa bratamu. Yen Kurawa wanuh-wani ganggu gawe, kakang-kakangmu iki sing bakal jumangkah kang sarta kumrembyah. Eling-eling negara Ngastina kuwi sing asli sejatine sing duweni hak wewenang kuwi para pepunden-pepundene awake dhewe para Pandhawa. Ngastina kuwi dudu hake para Kurawa. Yen Kurawa kepengin ngusir, pengin nundung kowe Wisanggeni saka sumur Jalatundha, Ngastina tak bedahe, Kurawa tak babatane. Kamukten Ngastina enggal diwulungke bali ana ing pepunden-pepunden para Pandhawa. Ngaturke panuwun ya Kang. Awit saka rasa kawigatene Kakang Antarja, Kakang Gatut lan Kakang Antasena. Wisanggeni enggal miwiti anggone mangun semedi, reksanen jogonen ana ing sakiwa tengene sumur Jalatundha kene. Mbok menawa ana parang muka utawa bebaya kang anempuh, enggal singkirna ya Kang.
lenga patra Mungkaring panca triya ngomane angla gardiri Nhadong dawaman ya hey hey ho ho hey hey
redo mawur mangawur orahan pengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula wara panjriting turang Gusti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit paman sengkuni kang sampun medal jawi Dursasana nyungsung Maradiman kang putra Tirta tinalang nyadong dawuh paman putra Sindhu pun jaya jatra nyungsun kabar paman sengkuni putra Pedhanyangan pun swata maca madhong dawuh paman iya Kurawa kabeh sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji gandeng wis padha mlumpuk mara enggal rungokno gatekno kang sarta nglakonana pripun paman dina iki Kakang Wanangger Duryudana lagi mesgul penggalihe bareng tak suwuni dawuh catur nitra mesgule anak Angger Duryudana tinemune jebul dina iki peranakan Pandhawa padha cumandha ana sumur Jalatunda manut lik sandi Ngastina peranakan Pandhawa kabeh iki mau dipandhigani karo anak Janaka ya kuwi Siwisanggeni mbuh apa wae sing dadi niate ning kabeh tumindake peranakan Pandhawa iki mau wis kleru krana sumur Jalatunda mono klebu wilayah ke bawah Ngastina lah kok peranakan Pandhawa wani tenanangan tekan kono miturut gagasane Kakang Wanangger Duryudana tumindake peranakan Pandhawa kang kaya mangkono iku padha karo satru mungguing cangklaan nantang alus karo para Kurawa mula Kurawa ndak klumpuke ana kene krana bakal tak kongkon nyingkirke Wisanggeni lan peranakan Pandhawa liyane yen ora gelem sumingkir saka sumur Jalatunda becik dipateni wae makaten mawon ya mula ora susah gagas sing rena-rena mara diage mangkat aja mbok kendhoni ning malah tumrap kenceng ana iki muga-muga entuk pangasih saka Gusti kang Maha Asih mara sira metu njaba perintah Wadyabala Swatama nggih lumarap ana sumur Jalatunda peranakan Pandhawa ditundung saka pawan kono nok ngestaken dawuh amit madal pasilan pawan Sangapati sigra Mranata baris nyawiji kumolong dampyak bregut lampahe binarung trapyak watang agate kumalar ngabagi sorae gumuro Sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slumpret sesauran minangka cucu ing baris budaling Prawadyabala kumregut gemya lumaris Mapura
Etian. Astoy. Cancut kumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti dingolena prapteng lampu sirna madyaning palugun sirna madyaning palugun
Toblas. Durung suwe anggonku lumaku saka Praja Ngastina kepapat. Ora pangling. Kowe bocah degleng Antasena. Kartoparma jangkar apa abamu? Pendirangan mripatmu ana apa? Aku goleki adimu Wisanggeni. Yen wis ketemu karo Wisanggeni kok nyembah dalaman tak babati gulune. Anggepe apa wani tetugur wani cumandha ana ing sumur Jalatundha kene. Apa ora kurang kulak pawarta adol pangrungu yen sumur Jalatundha iki maksih ke bawah negara Ngastina. Isih wilayahe para Kurawa. Ayo kowe minggat sak Wisanggeni ora? Yen ora gelem minggat, apa kelakon Wisanggeni tak go keset ndase. Kowe lah dalah. Kowe ngancam ngincim kelawan keselamatan adiku Bambang Wisanggeni. Yo, maju kepara ngarsa legane atiku. Antasena kang bakal mbelani adine lanang Wisanggeni. Kowe dian ngemping loro ginjah pati. Merangi tatal Grajiawu. Wani karo Kartomarma entek wedine kariwanine Pyagus. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek kupat kapita kaya buntute ula tapak angin kejero kaya manuk branjangan. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek kupat kapita kaya buntute ula tapak angin. Yen pancen kuwi sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu, tumpang sutebyat data melengsap igamu kelakon jengkelang nyawamu Antasena. Tol. Bos. Etian tandang kridamu.
ambil. Hik. Menteles. Ha. Tu. Ah. Hei. Ah. Pakai tu. Mati. Hui. Tika. Jayadratha kang bakal magut ana pupuh. Apa siratan ajre sing lena praptek lampung 1000 bareng maju 100 bareng ambrus katokno budinira sira mesti bakal lale. Ayo, sapa sing dadi musuhku? Satriya amyu bareng mangarso. Mencorong dadane kaya meteor ora pangling. Bocah pringgondani Gatotkaca. Jayadratha ana paran. Sumingkira saka sumur Jalatundha. Yen ora kepengin tak lokke sak dosamu, ora susah kakean bebangal. Maju kelakon tak nggo gatheng dasmu. Weh latialah remet dadi kelalaring epek-epek kuwi.
Weh. Iki menungso apa jane? Ah. Ai. Ah. Ah. Hei. Ah. Boy. Boy. Hey, hey. Boy. Hey, hey. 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 Ah, ah, ah. Hey. Weh. Wah. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro markopo